kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab wektu iki kanggo meringati Isra Mi'raj Nabi Muhammad kang suci lan kabeh kancaku yen inilah gambaran jumlahku Aki Sutopo dalam memberikan olah kanuragan ilmu peperangan ataupun ilmu pedang ojo sesungguhnya yang nantinya untuk bekal melindungi diri dalam peperangan. Tengah-tengah keasikan ilmu kanuragan atau mendalami ilmu pedang Aki Sutopo dan orang-orang primitif dikejutkan dengan datangnya hewan-hewan liar yang mengamuk sampai porak-poranda dengan amukan hewan-hewan liar, maka mereka bingung untuk mencari keselamatan diri. Aki Sutopo dan tokoh orang-orang itu mencoba untuk menaklukkan hewan-hewan tersebut. Namun keberhasilan tidak diraih. Tinggi gunung kampung Melayu, sarung melingkar di pinggir kali. Sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Upaya Aki Sutopo ternyata sia-sia. Benangnya ikal, jarumnya putus. Sayang seribu sayang, ilmu belum terkenal. Mereka berlarian untuk mengembalikan tenaga dan menggalang kekuatan untuk meraih
gambaran intayan orang-orang Aki Sutopo asal dawuh yang mana mau membunuh hewan-hewan liar. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami. Berhasillah mereka membunuh hewan-hewan liar tersebut, dan dengan senang hati Aki Sutopo berlanjut untuk memberikan ilmu kanuragan. Bukan hanya ilmu peperangan, ilmu pedang, namun Aki Sutopo memberikan ilmu tenaga dalam. Ayo prokonco ngawarono rukun Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji. Inilah Aki Sutopo memberikan ilmu tenaga dalam pada orang-orang pengikutnya.
kanuragan dan ilmu tenaga dalam. Namun sunah nulungi Istilah Jawa maring pencak silat. sembahyang, nulungi maring sembahyang. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia Dengan keberhasilan Aki Sutopo kewajiban kita mengadakan tari-tarian bekerja bersama atau kesenangan menjunjung yang agama diadakan Islam yang termulia. 7 hari Sungguh kita mencari 7 malam. ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Sungguh Arif Aki Sutopo, semoga jasamu dikenang anak cucu-cucu kami. Dan Aki Sutopo dengan senang hati mereka untuk menyuiton diterima. Dan suatu ketika Aki Sutopo meminta diri untuk meneruskan dalam pengembaraannya. Nalika uni ana priya kaki duwe karep bangun desa nganti saiki. Dasar gagah piteksa upaya sekti. Aki Sutopo gelaripun niku den nami. Kabeh mau mung kanggo anak turune. Atus keringat bebasan atus ketiye. Susah payah gone berjuang tumandang gawe. Nanging kasunyatan dusun dadi nganti seprene. Ngerti ya wektu
dumateng kang samya dateng amriksani badan kula wujud jameng meleng-meleng sampun ngantos samya jingten angking mundhak ngesengereng atur kula dumateng kang samya mriksa ageng alit kakung putri sepuh muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun kenging pangaksama kula niki lare dusun ngadi winatan boten saged tata lan udanegara sanyata saged mung lunga sapa ngupados pangupa jiwa wilanipun sedaya kang samya mriksa sampun ngantos sami ngala mring kawula najan kula rupa nanging tasih ancanira najan ala rupa kula medeni nanging tasih golongane santri sayekti sawak sami anglampahi kesenian warni-warni wilanipun sedaya kang samya mriksa sampun ngantos sami ngala mring kawula najan kula rupa nanging tasih kancanira najan ala rupa kula medeni
setulur ngati winatan tetep ana ing kewajiban ayat kang kasebat ana dalam Quran terang kawuhe pangeran mila setulur kang samya mriksa mugi enggal den tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Wis pancen dadi nyata Jawa Timur ket dadi perkara maksiat amarga pondo sengketa tanah aparat karo warga sing gedhekke maksiate kabeh ora kok ngaku salahe amung rebutan bandane ora ngelingi warga bebantene ora nyono ora ngira Jawa Timur jur dadi perkara jur sing disalahke sapa sengketa tanah katung urusan dawa mula kanca angelingi pondo donya rati gawa mati mula enggal eling Gusti lan perintahe padha dilakoni wis pancen dadi nyata Jawa Timur ket dadi perkara maksiat amarga pondo sengketa tanah aparat karo warga sing gedhekke maksiate kabeh ora dong ngaku salahe amung keruwetan bandane ora ngelingi warga bebantene ora nyono ora ngira Jawa Timur ket dadi perkara jur sing salahke sapa sengketa tanah katung urusan dawa mula kanca angelingi pondo ora dadi gawa mati mula enggal eling Gusti lan perintahe padha
padha dilakoni. Mula kanca ngelingi bondo ora dadi gawa mati. Enggal eling Gusti lan perintahe padha dilakoni. Atur para kanca atur brambadya dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing rawuhnya ing wekdal dalu niki menika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Atur para putra atur pambagya nyuwun ing para bapak sedaya pondo pau pikir lan tenaga sarta bantu kawan jiwa raga. Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Kita sesuwun dumateng Pangeran sagetana tepi kewajiban nderek dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an. Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran. Usai sudah mereka mengadakan kesenangan tari-tarian. Sungguh besar jasamu Aki Sutopo. Semoga terkenang bersama anak-anak cucu kami. Sungguh mulia Aki Sutopo.